ayo aku tak ngaturi bintang tamune iki. Salendro karo Mas Tipe. Monggo ayo, serampat ki, Cok. Monggo ayo. Satu persatu. Lah ngopo kok nesu karo nada? Wong kemban cindil ban ciladan. Sapa sing kemban cindil? Kok kemban cindil ban ciladan iku membeda-bedakan Pak Petro. Oh, napa sing beda? Nggih cilah bedakno sing munggahi wong loro, sing ditabuhi wong siji. Lah karepmu piye? Ya paling gak iku berdiri sama duduk Loh, berdiri sama tinggi, berduduk sama tinggi. berduduk sama rendah, duduk sama berdiri, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Harus disamakan. Lah, berat sama dipikul ringan mana? Loh, Pribasamu piye? Kowe iki ngomong apa? Niku lho, Pak. Piye? berat dipikul, Berat sama dipikul ringan sama jinjing. Lah iya kok. Ora usah beda-bedakno ngono. Lah karepmu piye tujuanmu? Pas statusmu saiki dadi bintang tamu. Lah iya. Teng ndi bintang tamu? Yo, Khusus cek sound. Iya. yo dagel kok kita nyepelekne karo awakmu ya piye yo. Wong iki aja kemaki. Lah, Heeh. Di atas langit masih ada. langit. Ora kuwi teko, di atas langit masih ada. Oh, ada. Lah iya. Langsung lono to. Ora bengi iki pribasa ora ono sing bener. Lah ya sampe Pak. Ketoke nandai arep nyepelekno kowe be. Nah, kowe ngerti apa ora iki nderekne sapa? Sapa be? Mas Bayu Aji. Betul. Putranipun Ki Anom Suroto. Trah dalang. Hebat. Lah, buah jatuh tidak jauh kok. Loh. Bahasamu Piye neh? buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Pohonnya. Nah, Mirang-mirangke Nyepelekke. kabeh do nggih seragam dening preman dhewe. Kaya iso ngendang-ngendang dhewe. Kaya pinter-pinter ngendang kowe. Iso nabu-nabu dhewe paling arep nyepelekne kowe ya be ya. Tenan to, Mas. Ora ngelingi to ndan, ada cah gosong iku be. Gosong saradan. Iya ya jaman cilikane mbok iku ora ndek beras sing nukokne sapa kowe. Nek ora kowe ya be ya. Gai. Kan ayo muni yo. Nek omongin dagelan napuk iku ono teknike. Lah piye? Napuk anger napuk wae. iki banter tenan lho. Aku ngatek krungu mak plok. Iki ku muni, dadi teknike ya, ngene ya. Iki bar. Lah, ngono plok ora kok terus diplokno ngene. Lah kuwi dagel karepku setahun ya bosok cangkemku kaya. Mulane aja nganti setahun pisah wae. Ya ora jeneng nyambut gawe niku serius ya Mas. Serius. Ora entuk ge dolanan Mas. Tapi ono teknike, ora kok anger Lah siji aku nyekel mic lho, apa ya iso ki ku nek nyekel mic piye coba. Ayo omong tekan gawane kan iso. Kono kok digawakne iki lho. Rumangsane. Wilujeng dalu Mas Petro, ijing. Wilujeng ijing. Selamat malam pagi. Selamat pagi. Nek ya kabeh iki kudu eneng anune kok enek awan, enek apa bengi ya to. Nggih. Kudu ana imbang-imbangane. Nek slendro joget kok sampean ora joget iki kaya isih sing Kurang cocok. Minimal ya padha jogete apik. Ayo coba baleni entrang tutang dong. Ayo Ndro kowe baleni yo Ben Adil. Ya. Hop.
Manut iki. Oh. Mas. Jalukmu dhewe lho, Be. Jalukanmu. Mas, wis, Mas. Wis. Lah ngopo kok wis ki? Wis. Lah nyapa? Aku wis suwek. Wis tuwek iki kok. Joget serampat sak rambahan ki cukup. Engko meri. Nek padha sijine engko ora entuk keluwihan. Ora entuk bathi. Ora ditambahi nesu. Meri. Iki ra meri ki bebek iki ya. Meri kuwi. Wong kuwi kudune nek dimbu iki seneng lho. Wong ki nek dimbu iki kudune seneng upamane. Heeh. Jatah 50 to, tak imbui 50 dadi 100. Lho, seneng sego sak piring tak imbui tambahi apa? Rong piring dadi seneng dimbui seneng dimbui kok wegah. Napa nek diimbui niku mesti seneng. Ayo seneng no ditambahi kok. Jajal jenengan sunat diimbui ngethoke, apa ora bingung sampean? Ya coba padane tekan kuwi. Kowe kudune aja nyalahke Mas Bayu. Mas Bayu iki sebagai pimpinan aja ngawur kowe iki. Lah nyapa lho? Lho, wong semene iki kabeh lho yoga komplit sing nang ngisor Ibu Waranggana manute karo Mas Bayu. Ana sitok sing ora gelem manut. Manut. Ha iki sing iki. Sapa? Iki sing karepe kendang iki. Kabeh iki entuk manut tapi sitok tok sing ora manut. Lah sapa? Iki Mas Bayu pawane karo iki. Sak gagah-gagahe Mas Bayu anggere hai guys, selamat sore seweco. Ayo, live TikTok terus. Wedi. Ora geruwong iki cak gagah-gagah sentak karo bojone lah dingkluk. Lah nek ora perkara ndinglu iku jenenge menyapa penggemar iku kok. Penggemar piye kok iso peh padha. Jenenge apa iki suami dan istri setia iki ning ndi wis diderekke to, Mas. Ora njur kaya kowe iku, contone Mbak Silpi karo Mas Bayu. Mas Bayu ngasto mayang, Mbak Silpi derekke mergo seorang kesuksesan seorang laki-laki, dorongan seorang istri. Ngomong sapa? Setia lho iki. Setia apa Mas Bayu setia kalih garwane? Lho, setiaku seksine, Mas. Aku iki nyantrik 2 tahun melok Yang mangan sewu, Mas Bayu. Mas jenengan cinta mati dengan Kang Garwo. Lah ya ono cintane kok ora piye. Saniki umpama lho nggih, Upama piye? bojone jenengan niku dicolong wong. Heeh. Dilalah njaluk tebusan 200 juta. Heeh. Kamangka jenengan niku keadaane niku sobek. Dadi wayang ora duwe, omah kontrak, mobil sewan. Carane jenengan Bosamu sobek kuwi piye, Be? Sobek ki apes suwek lho Mas. Oh iya. Apes. Dadi pas marat-marate. Iya. Carane jenengan nyelametno garwane jenengan pripun? Ya goleke silian. Sapa sing arep percaya? Wong ora ndek apa-apa. Wah ya angel. Nek Ya. dhuwit 200 juta tanpa jaminan kok iso. Tanda setia seorang laki-laki piye ya? Nah, supaya bojone sampean iso slamet, buktikan bahwa Anda cinta dengan istri Anda. Ya carane nebus ya kudu golek silian, mengko ora duwe apa-apa. Nah, Lah terus piye ya? Nek cara kowe piye? Nek kowe B, upama iki upama nyuwun sewu ya Mas Petro. Upama kowe B tanggapan ora tau melarat rat ora ndek apa-apa, bojone diculik wong njaluk tebusan 50 juta. Apa yang kamu lakukan? tak telepon sing nyulik. Lho, lah kok mbok telepon Tak nyang. kok iso mbok nyang? Lah bojoku mbiyen sadurunge rabi karo aku 350 gelem lho. Ngomong sakit 50 juta. Lho. Lah bojomu apa to, B? Ah BGG. Bagong. Kowe jenenge ora setia karo wong wedok iki. Kowe Apa bagogong lho jenenge. Arep pirang-pirangke, ora ngerti apa ora Anda? piye? Bengi iki aku dipirsani karo Dian meh dadi calon mbokku. Sopo neh to, B? B iki aja ngawur. Heke lho sempu aja dhewe buta mblok ke biyen iki jane meh rabi entuk paku. Lho jare entuk tukang gambang. Halah sadurunge karo iki karo pakku sik. Lho, maning cepu iku sampe geger karo buku iki kaya perang Guntarayana. Wah lah. Perang sapa? Tak ora Guntarayana barang nek. Nggih, perange Raden Arjuna karo Prabu Anacaraka. Liwata kawaca. Ini Mas. Liwata kawaca. Lah, Wis ana caraka. saestu main teng ngene cepu. Heeh. Iki
Butombo karo mbokku iku perang gelut yo. perang gelut sampai dipisah Sunan Kudus. Lah. Kok sik tau kuwi lir gelut ki taun pira? Kok sik Sarungno le, sarungno. Kok kok sarung kaya penangsang to rumahku. Iki caestu iki. Heeh. bareng ngono. Terus. Lah lajeng akhire gak kudu ngalah salah siji. Sing ngalah sapa, Be? Sing ngalah Butomblok. Butomblok disarungi. Boten. Lah kuwi mau piye? Pak kula milih Bu kula. Oh Nah, iya. ben lega atine, mlane Butomblok niku diparingi bumi kamardikan alas terik. Dimadine mojo. Kowe iki toprak lho, kok toprak iki. Wis tekan. Lah, Trek sapi apa trek pitik? akhirnya milih mbokmu. Milih bok. Duwe turun nek kaya Mas Bayu nyuwun sewu Mas Bayu bapake dalang. Putrane Mas Bayu ya dadi dalang kondang. Dadi paling gak iki woh tiba raja saka wite. Betul. Pakmu dagelan duwe turun anak ya dagelan. Iki Dagelan. saudara dagelan sedaya Mas Petro. Oh iya ta? Nggih, Mas Andi TB. Sing Ya. adike niku Mas Hengki nyiliti niku lho sing Oh direk ya. Mas Aceh. Rasanya bodek nih. Kok nyebut wong iki Aku harus sampai saiki lho riyo untuk 4 tahun ora akur. sik to. Sesuk ngene, tak akurke. Ah, esok guys ya, Mas. Ora dirimu karo Engki, iku tak dukumba, ya ta? Nggih. Kok Kuku Mas. Men gathuk sirah iki. Pokoke ora iso akur sampe. Lho, nek iso iki karo dulur iki rukun ben jaga silaturahmi iki padha karo nyedakke rejeki. Wis ora, aku nek karo dulurku wis wani ra akur ya aku. Masalahe lho apa kok ora iso rakur iki lho. Diparingi warisan kalih Pak kula. Heeh. Omah. Pak kula kan ket 2015 niku kan pun mboten teng griya, Mas. Lho, lah ning ndi, Be? Topo pendem. Wah, Ngantos 2020 rong balik. wah elok tenan kuwi. Kuwi jenenge laku prihatin iki ngono kuwi, Ndro. Saestu. Kowe melu wae, kowe melu wae. Sing jenenge wong tapa pendem, kuwi kok nek wis kuat tenan, kuwi sektine hebat tenan. Melu Be kowe, melu Be. Pak kuwi topo pendem 2015 nganti saiki lurung mulih. Pak Wah. kae mati culuk iki. Melu kowe, melu kowe. Lho kan mati to? Kayak iki. Lah pantes lah telepon belas. Wow, rancen. Terus diwarisi pakmu. Nggih, diwarisi awujud gelungan song-song naga. wuluh lah. Ya, gelungan song-song naga. Lah kula karo Hengki niku royokan. Heeh. Sapa sing trae sampe dadi wedok kaya bapak, Sing iso macak wedok. sing iso macak wedok. Iku akhir ngantos saniki mboten akur perkara gelungan, Mas. Walah.